Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'illahi ta'ala wa bisyafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala niyatina wa ala ma nawahu salafus salih bisirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya rafi'a syani wa taraji. Adfatan ya jiratal alami. Ya wahailal judi wal karami. Ya wahailal judi wal karami. Ngawiti ingsun ing pengajian kalawan muti maring pangeran kang bareng rahmat lan kenikmatan. Rino ngini tanpa ridungan. Rino ngini tanpa ridungan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya rafi'a syani wa taraji. Adfatan ya jiratal alami. Ya
الجود والكرم يا هو إلى الجود والكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يتصف بجميع الكمالات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أيد بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه الذين يفعل الحسنات ويجتنب المنكرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. حضرة المحترمين الأعزاء، ngersanipun para alim, para kiai, para tokoh agami ingkang tansah kawula takzimi, ngarsanipun Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tengaran, Bapak Ki Haji Ahmad Mulyoko, Sarjana Agama, saha stafipun ingkang kawula hormati, dumateng para penyuluh agama Islam Kecamatan Tengaran khususipun Kabupaten Semarang, saha penyuluh agama se-Indonesia yang menyaksikan live streaming ingkang kawula hormati. Mboten kata lumpen dumateng para pamirsa Dais TV wonten ing pundi panggenan wonten ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula nderekaken wontenipun kajian keagamaan wonten ing sonten punika. Langkung rumiyin semonggo kita dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur kita dateng Allah Subhanahu wa taala awit ma pinten-pinten kenikmatan kanugrahan saha rahmatipun, langkung-langkung kenikmatan kesehatan kesarasan saha kesempatan sehingga kita sedaya saged muwajahah sinasa lewat udara, lewat Dais TV yang kita cintai, kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kagem mujudaken syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kita ikraraken bil lisan kanthi maos hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Salawat saha salamipun Allah Subhanahu wa taala mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita ajeng-ajeng mangga syafaat utawi pitulunganipun langkung-langkung syafaatul uzma won ing yaumul qiyamah samangke. Kanthi pangajab kita sedaya sebagai umatipun ingkang tansah mahabbah cinta datang beliau saha ittiba derek punapa ingkang dados dawuh saha lampahipun. Mestinipun miderek kegiatan kita kiambak anggenipun ittiba mugi wonten yaumul qiyamah kita samangke kalebetna umat ingkang badhe pikantuk syafaatul uzma saking jeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pamirsa ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala.
Saat punika kita sampun mlebet wonten ing tanggal 23 bulan Syawal. Pertepatan tanggal sekawan Juni 2021 kita tasih dipun paringi kenikmatan din Allah Subhanahu wa taala, kesempatan untuk menghirup udara segar punika. Sebab kathah sangat sederek kita sedaya ingkang saat punika sampun boten dipun paringi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala menghirup udara dunya niki. Nembe enjing wau kita sedaya calon seorang ulama muda, pendiri pondok pesantren Darul Hidayah, ugi owner Radio Al Hidayah, menika Al Ustad Haji Soni Parsono, ingkang kalawa enjang katimbalan suwantin Allah Subhanahu wa taala. Pramila lewat dais TV punika kawula nyuwun ikhlas sing penggalih wawasan Fatihah sepindah kita aturaken dateng almarhum almaghfurlah Kiai Haji Soni Parsono ingkang sampun katimbalan tin Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi perjuanganipun di dalam nyiaraken agama Islam lewat Radio Al Hidayah, lewat pondok pesantren Darul Hidayah, lewat majelis sholawatipun, mugi katampi dening Allah Subhanahu wa taala dados amal hasanah beliau. Suwadipun paringi maghfirah menggah dosa saha karepatanipun. Lahul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Para pamirsa ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita tasih bulan Syawal pramila ngajak sareng-sareng. Bulan Syawal adalah bulan peningkatan. Pramila sumangga mumpung kita sedaya tasih dipun paring kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala gesang teng alam dunya menika pasca bulan Ramadan kita memasuki bulan Syawal. Monggo estu kita tingkataken peningkatan kita iman takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten ingkang badhe nyelametaken kita sedaya teng alam dunya tumeng akhirat samangki. Tidak ada lain hanyalah iman takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ganti iman ingkang kuat, takwa ingkang estu, ingkang samangke badhe nyelametaken kita sedaya gesang teng alam dunya napa malih teng akhirat samangke. Kathah tiyang kita tingali sangipun teng alam dunya mboten dipun paring keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Napa malih gesang teng akhirat samangke mboten dipun paringi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila lewat kajian sawanten punika kawula badhe ngaturaken salah satunggalipun hadisipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang hadis punika jelasaken bilih wonten yaumul kiamah samangke enten 7 golongan ingkang badhe pikantuk iyub-iyubanipun Allah Subhanahu wa taala. Won ing dinten ingkang boten wonten iyub-iyuban, tidak ada perlindungan kecuali dari Allah Subhanahu wa taala.
Hadis saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun dawuh, sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Bila wonten yaumul kiamah samangke enten 7 golongan ingkang badhe pikantuk iup-iupan dalam arti perlindungan sange Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wonten dinten punika tidak ada perlindungan, tidak ada pertolongan kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, imamun adilun. Sosok imam, pemimpin ingkang adil. Pemimpin ingkang adil menika termasuk salah satunggalipun golongan ingkang badhe pikantuk perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala yaumul kiamah. Bicara imamun adilun, imam sing adil niku gampang le ngucapno. Tapi kita sedaya patus kita mencari sosok pemimpin yang adil, pemimpin yang betul-betul memikirkan nasib rakyat. Niki awis-awis di zaman now, wonten ing zaman sakmenika. Kadah kita tingali para pemimpin hanya memikirkan dirinya, memikirkan golongannya. Niki. Mulai dan unan-unan nalika kula tesen pesantren. Dadi pemimpin ki dadi lurah ngono wae. Wis sing penting nindakke salat 5 waktu. Ora sah wiridan. Ibaratnya mat kolam cing. Mat kolam cing niku singkatan. Kamat teko, salam cincing. Senajan ibadah mat kolam cing, nek jamaah mat kolam cing salam teko apa salat teko komat teko salam cincing, dalam arti tidak membaca aurat dan sebagainya. Tapi kalau dia seorang pemimpin yang benar-benar adil, keadilan pemimpin inilah yang akan menjamin beliau di hari akhir nanti mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Justru nek dadi pemimpin kok wiridane akeh malah repot rakyate. Dadi lurah kok sing salat duha jam 7 rampung jam 11 ning wiridan membaca Auratul Latif, hizib dan sebagainya. Iki malah mesake rakyate. Wis dadi pemimpin sing penting salat 5 waktu ora ditinggal. Ora sah wiridan paribasan, sing penting adil. Ini akan mengangkat beliau di hari akhir nanti. Pramila monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah. Mudah-mudahan para pemimpin, para pejabat kita termasuk golongan ini pemimpin yang adil. Imam Syafi'i memberikan definisi bahwa adil niku napa? Al-adlu huwa wad'u syai'in fi mahallihi. Adil niku menempatkan sesuatu pada tempatnya, menempatkan sesuatu pada porsinya, niku adil. Jadi ana Pak Lurah kok rakyate teko njaluk surat. Senajan ling numpak tumpakane gur pit ontel, yo dilayani. Aja ngantek. Siji numpak Innova, begitu teko ndaruk surat langsung gekke ditandatangani. Nek ana rakyate tumpakane pit motor Grand tuwa, sepeda motor, njaluk surat diendi bahkan ra dikeki, niki tidak termasuk adil. Jadi ora beda-bedake karo rakyate, sing sugih sing ora duwe kek itu sama rakyatnya, ya harus dilayani. Mula Kanjeng Nabi niku teng mriku menaruh yang pertama imamul adilun, pentingnya menjadi imam, pentingnya menjadi pemimpin yang
adil. Subhanallah. Nomor kali pun golongan ingkang badhe pikantuk perlindungan sa Allah Subhanahu wa taala ing dinten ingkang sangat panasipun. Tidak ada perlindungan selain dari Allah. Ingkang nomor kali wasyabun nasya'a fi ibadatillah. Ada pemuda yang giat dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Enten bocah nom buanteng sisan kok ahli ibadah, durung azan wis nyang masjid, kancane sudah mulai jek nyang masjid misalkan, hanya sibuk dalam urusan ta'abud ibadah kepada Allah. Ini termasuk salah satu orang yang akan mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab wong enom, wong enom ibadah itu hal yang istimewa, patut dianculkan jempol cah enom ahli ibadah. Apalagi di zaman now, zaman milenial ini, ono cah enom sering ibadah. Subhanallah. Sebab kenapa para pemirsa Dais TV yang dirahmati Allah, rata-rata nek tiyang enom niku waktunya hanya digunakan untuk hura-hura. Apalagi di era saat ini zaman milenial nih jari ini, dolanan HP mawon. Nek ora dolan HP ya pit-pitan, sepeda motor nyang ndi nyang rono. Nek ora pit-pitan jugur pacaran wae. Lah ini ada pemuda atau giat beribadah, waktunya digunakan untuk ta'abud kepada Allah, taqarruban ilallah. Inilah sosok pemuda yang mana di hari akhir akan mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita nyuwun dhateng Allah. Mudah-mudahan dzurriyyah kita sedaya, anak turun kita sedaya, para pemuda kita sedaya dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala, termasuk syabun nasya'a fi ibadati rabbi, pemuda yang giat dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa Dais TV dimanapun berada yang kami hormati, nomor 3 ini pun warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seseorang yang hatinya selalu ingat kepada masjid. Dadi ana wong sing atine ku mandel-mandel ana masjid. Bukan berarti atine dicendel nono mihrabe masjid, bukan. Tapi ada seseorang yang senang pergi ke masjid, apalagi tidak meninggalkan sholat jamaahnya di masjid. Ini termasuk besok di hari akhir akan mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna
وكل مجاهد لله بآل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ورجل qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dadi enten tiyang ingkang atine niki kumandhel-mandhel ana masjid. Allahu akbar, Allahu akbar. Begitu adzan di masjid, bergegas ke masjid. Ora kok krungu adzan nang masjid malah semboyan. Alah adzan yang masjid. Terus sibuk pekerjaannya, sibuk yang lain, bukan? Apalagi sebelum adzan sudah ke masjid, subhanallah. Ini pokoknya gue kepingin arep nyang masjid wae. Nah niki nanti termasuk golongan yang akan mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa di AIS-TV ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wa rajulani tahabba fillah istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Enten tiang kalih ingkang tiang kalih niki pisah utawa bareng-bareng niki niate gur krana Gusti Allah. Wah niki angel golek zaman sakniki. Wong kekancan iki lho, nek kekancan krana Gusti Allah niku angel zaman sakniki lho. Rata-rata krana materi. Ya nek kancane sugih dicedhaki. Kancane tampilane parlente, wah dicedhaki. Tapi nek di kanca lak klomprat, klomprot, tumpakane pit ondel ra masuk. Berarti napa? Ora lillah. Kalau persahabatan lillah, niki dalam suka dan duka berdua. Apalagi persahabatan sekarang banyak kita temukan dalam suatu keluarga aja. Wah, pas ono cewek ketemu cowok tumpakane Innova kindil. Rono Innovane. Ya. Orang ngerti ya Innova rentalan. Nah, kecelik. Nggih. Padha wae. Sing cowok kendel karo sing cewek. Krana ayune ra jamak. Sebelane krana make up. Ora ngerti ya kena kadas. Ngono pipine. Lah kan kecelik. Tapi kalau lillah istama alaihi wa tafarraqa alaihi, ketika mereka bersatu berpisah karena Allah niki penak. Dadi apa-apa niku nek dilakoni krana Gusti Allah lillahi taala niku kepenak. Ya contone wong urip omah-omah niku lho. Nek golek kepenak tok ora nek wong sing kepenak. Kepenak nang anten anyar niku kepenak. Didandani disawang wong pirang-pirang digepeti, ya niku kepenak. Jijal di anak siji. Dadi nganten ngono ya ambune wangi, sing wedok wangi. Nek di anak siji ambune wis beda, ambune remason. Wis klomprat-klomprot anak 5 tambah meneh. Lah ini nek niate ora bener iki lho. Maresulaya. Maka niat itu menentukan. Maka dalam kitab Arba'in Nawawi hadis yang pertama di situ disampaikan bahwa innamal a'malu binniyati.
Dengan kitab Arba'in itu ditaruh sing pertama kali nih. 40 hadis yang populer. Niki pertama kali niat sing ditaruh, sing disampaikan niat. Innamal a'malu binniyati, angin mestine utawi sae pira-pira amal iku tergantung niate. Bahwa sahnya amal itu tergantung niatnya. Apalagi amal dunia, amal akhirat kalau niatnya jelek, niatnya bukan karena Allah, tidak akan mendapatkan apa-apa. Awake dhewe salat jamaah yang masjid misalkan, gen dilem tanggoku termasuk uang sing ahli masjid, enggak dapat pahala dari Allah. Tapi kalau lillah aku pokoknya melu jamaah lillahi ta'ala, dilem tanggoku kek ora butuh ora paten, sing penting krana Gusti Allah. Lah niki dirasakne iki kekancan persahabatan sing krana Gusti Allah wis arang-arang niki. Krana ya materi dan sebagainya, krana penampilan dan sebagainya. Maka kita berusaha bersama-sama sareng-sareng nek kita kekancan niki diniati nggih krana Gusti Allah niki. Wa rajulun da'athu imra'atun dzata mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah rabbal alamin. Ada seorang pemuda yang diajak serang oleh seorang gadis yang cantik lagi kaya. Nek era saniki wong cantik tumpakane Honda Jazz mane. Padahal sing lanang tumpakane Gurbin motor ekrek-ekrek dijak kok ora gelem. Lah niki subhanallah. Ada nilai lebih pun sama termasuk golongan yang akan mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Ingkang nomor 6. Tiang ingkang sedekah, tiang ingkang infak, ketika tangan kanan memberikan sesuatu, tangan kiri niki orang ngerti apa-apa. Jadi tangan kanan niku wewe, tangan kiri niku orang ngerti. Artinya apa? Ketika kita sedekah, kita infak, ini ikhlas. Hanya mengharap ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukannya ketika berinfak, bersedekah biar dipanggil orang menjadi orang yang dermawan, boten. Yang diarani wong sing lomo, boten. Tapi yang sedekah bener-bener ikhlas libtighai mardhatillah. Insyaallah. Sedekah karena Gusti Allah ini termasuk jalan menuju surga. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki bagi orang yang suci, tak mudah dimiliki kecuali orang yang suci. Suci di sini ikhlas, maka kita berusaha. Nek ngamal napa kemawon niki ditata atine. Memang awake dhewe iki ngamal sing apik, sedekah jariyah dan sebagainya. Langsung ikhlas kan angel. Tapi perlu pendidikan dilatih. Pertama kali cek krono bojone, kedua kali cek krono tanggane. Tapi lama kelamaan kalau kita terbiasa, insya Allah ikhlas. Memang ikhlas niku gampang diucapno, tapi ya angel. Ibadah sholat nek ora hati-hati ya ora ikhlas kok. Apalagi seorang imam, ya Allah nek ora ikhlas. Nek salat dhewe lek diwaca Qur'an ban siyada abila bi wa tamba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Nek pas salat dhewe
Jijal buti pas ngimami mburine Pak Bupati walah. Biasanya tabat karo kuliah. Sing diwaca sabihis karo hal ataka. Wah, muriku Pak Bupati melu jamaah tak maca hal ataka. Rakaat kedua sabihis muriku Pak Bupati. Wah, berarti dia membaca surat yang panjang. Oh, karena Pak Bupati. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Sira kabeh ora diperintah dening Gusti Allah. Nyembah marang Gusti Allah kejaba kanthi ikhlas. Pramila lewat niki streaming niki. Pemirsa Dais TV di mana berada, monggo sareng-sareng ketika kita beramal ibadah, kita berusaha yang ikhlas hanya mengharapkan ridho sang Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir nomor 7 golongan yang badhe pikantuk iup-iupan sang Allah Subhanahu wa taala. Mun ing dinten ingkang sanget panasipun. Wa rajulun dzakarallaha khaliyan fa fadhas ainahu. Dadi enten tiyang sing zikir dateng Allah Subhanahu wa taala. Saking leng tenanan zikire dateng Allah fa fadhas ainah sehingga saking meripat menika drujusan. Keluar air mata. Karena dzikir sing tenanan. Zikrullah ingkang astu datang Allah Subhanahu wa taala. Mungkin merasa banyak dosa, merasa banyak salah, merasa banyak maksiat. Sehingga keluar dari mata niki air mata. Niki di hari akhirat sama nggih. Badhe pikantuk iup-iupan saya Allah Subhanahu wa taala. Para pemirsa Dais TV di mana berada, mekaten kemawon ingkang saged kalau aturaken mugi-mugi kanthi hadis saking Rasulullah ingkang dipun riwayatken saking Abu Hurairah menika saged memberikan motivasi dorongan kita sedaya anggenipun beramal napa kemawon estu-estu kita namung keranten Gusti Allah, ikhlas mengharap ridho sang Allah Subhanahu wa taala. Mekaten wonten leresipun menika hidayah sang Allah Subhanahu wa taala. Wonten kekirangan kekhilafan menika sang kula nyuwun pangapunten. Menggah donga samangke badhe dipun aturaken dening Rama Mas Ki Haji Agus Sabara SHI. Mekaten wonten kekirangan nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.